mboten enten sing nang atas sing ngoten. Putrane mboten dados manusia. Bukane lah, Pak. Nggih, kene lho. Ya pan bener. Kamate kamerane buri iki. Bener tem iki. Ya buri ya, Pak. Buri mboten apa-apa. Darah cah ini. Kulo tekono ya rene sing boten. Aku mau jadi hari Februari tua hari Februari tua